Tiang keselak mati ya no. Nah ngono wong ora keselak wae. Nggih. Itu ikhtiar wajib dene hasil sing nentokno apa? Allah Subhanahu wa taala. Siti Hajar berikhtiar riwariwi baina Safa wal Marwah gawe golek banyu untuk Nabi Allah apa? Ismail sing ditinggal nang sandinge Ka'bah. Siti Hajar mboten hasil niku riwariwi niku. Nggih. Malah sing hasil Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail sing mboten lunga pundi-pundi bayine mung turunan tok ning ngene napa pinggir Ka'bah, sukune gejruk-gejruk bumi niku malah muncrat napa banyu. Lho, sing ora lunga ndi malah napa hasil. Sing riwariwi ora hasil, tapi tetep niku bagian saking kewajiban eh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Kita tetep berikhtiar nyuwun dening Gusti Allah ya awak kita ya dulur kita, ya keluarga kita selamat saking terpapar diantara ikhtiari nganggo masker, kemudian menjaga apa? Jarak menghindari kerumunan. Nggih. Jadi kerumunan ora kena. Insyaallah diselametno dening Allah. Sing marakno corona iki rada awet iki mergo dongane wong ora duwe. Kandhane ora percaya. Siji dina niku ana mbok rondo wis ora mangan rong dina. Kok ditotok lawange diteri beras, diteri supermi, diteri kecap. Takon, "Masya Allah, aku ora mangan rong dina kok untuk kiriman Pak Apik men sing ngirimi sapa? Niki saking corona." Oh ya Allah, hukum-hukum panjang umur. Dari corona ini panjang umur tenan. Hukum-hukum yang lunga. Amin Allahumma. Nah, para hadirin sekalian muliakan Allah sepindah melih monggo tetap ikhtiar ben kita diparingi selamat. Mila kula medun wae aku mau dijak salaman iku bukan kok karena wah berarti anu aku nulari mboten. Saged ugi kula sing sak nulari sampean. Ngene mangke? Padha saling menjaga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula dongake sampean ge selamat sehat, sampean ge kula selamat sehat. Ngene mangke? Kan enak sehat selamat itu lah enak. Ngene mangke? Masa kalau ngerti ini jangan lah enak belas lu mau tindih lah enak gih lu mau kono lu mau gini lah enak kabeh kamu kamu ndang tersingkirkan ini jadi kepenak kabeh ini yakin ma'al usri setelah yang gak enak bakal mesti datang yang apa alhamdulillah alhamdulillah rabbana taqabbal minna innaka antas-samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wabil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama allahumma ihtim lana bi khatimati sa'adah waj'alna min alladhina lahum al husna wa ziyada bi jahi sayyidina muhammadin khairil bariyyati dhi shafa'ah Husain al-Khadir alaihi salam bil istiqamah Husain al-Syekh Abdul Qadir al-Jailani wa jamil awliya adabil karamah Birahmatika ya arhamar rahimin Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun ala mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Kita ngelakuin maaf singkata Wallahul muwaffiq ila aqwamit tariq Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Matur suwun dumateng para hadirin Lajengipun dumateng saya Iris Dayo, kita sah semoga rumiyin. Niki sahabat tadi dipun bagi nopo sodako saking Bu Siti Fatimah. Mangke sampun angsal lebih buntun lebih tentang kerumunan ngoten nggih. Dumateng para yai habaib kula suwun semoga tadi ya kula suwun sakit kamu wonten dalam Ibu Siti Fatimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.